saben bengi. Jangan lengan. Nggih. Ya, dibawani aku pengen krungu suaramu. Suara krungu ya. Ora tahu belas adek leren. Saben bengi. Ya. Nyawa. Gowo. Ora usah digawe jegleng. Eli. Ini wae, ayo diinuman ya. Yen memajang. Yen memajang. Among karo. Bawa iki nak lawaran ngene iki lho asik. Lah kak ora obah, Pak. Hah? Ora goyang dong. Goyang ku leren lu kono bodresin kono iki barang dengah kok leren. Obat kuat. Tenor kuning. Awak tuwa iki Kok kayak suwong. Awak tuwa iki nek obat ra komplit ala wis Ngono. ora mawon belas. Lho ra ngono lek. Kok pulit men. Lek mun nancep kok ngomong sithik. Iki domba iki rada. Angger mak ceritan tok iku piye. Waduh. Lho untunge kok. Aku iki tukang ngamplas orang lho aja dadi. Ya. Pak kok gedhi aku. Panas ayo. Panas. Aku iki ora Ayo iki. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Aleng-aleng. Panas-panas. Terus di Ya, oke. Aleng-aleng. Tapi ya. Ayo. Keluar pokoknya. Terus.
kok. Entek-entekan iki banter. Ora wong mlese kok. Ndandok apa kok? Lah iya. Mlese kan Keliwat. Oh, kliwat. Awak tuwa. Awak tuwa. 50 keliwat e. tapi saya basinya. Ayo. Basinya tak pateni san. Lambemu. Wis laporan basinya barang. Wis tak bondo. Panas udan. Ayo. Panas udan terus. Terus. Nadyan wadon sarta lanang. Aku kok kira-kira awor sinden bisinan ngene ngelimang dina ya. Wis sempal kabeh boyoke. Modar. Inumane banyu. Banyu bening apa banyu gendeng? Ya, caping gunung. Sugeng kondur Pak. Mbak Bandot, ampun nyesel kondur ya. Oh. Bang. Iya, sedikit. Iki mulai asik. Iki mulai asik. Lambemu. Pira ta iki? Pira ini? Pira? Po ya tau regeni kok iso murah iku. Hei. Pira tenan ngomong aja kurang ajar. Gak tau tau wae. Heh? Lambemu cemekku 300 e. Padake cemeke. Ayo. Sekar bisa
Mbak iki sampe kok sithik. Kok gedhing aku. Kok kale. Ayo digawe rok. Rok suwean ngarep. Modar. Kok gedhing aku. Ayo. Sekar bisa matur sembah nuwun. Ugi konjuk dumateng Mbah Tato.